Lho, aduh ya. Manuk manyar ngibar ngitu, ngombe jamu diwadahi batok. Ono manten anyar kepingin turu kumpul, bareng turu kumpul ambeni ceplok. Saking kesusune katikei celik aku Pringkon ing gawe patokan turu ngereng. Thank you.
durasi. Aku nek ngombe durasi rada sore ceritane ya dawa itu aja akeh ya. Wakean itu jamu. Koe metu mari ngono yo susul kancane lho. Ludruk Raja Wali. Neng wis pirang taun ludruk kak muncul. Alhamdulillah. Awan iki sore itu Mas iki. Main tenggone stadion. Luar biasa. Kita terima kasih kepada pemerintah memberi izin kita main di sini. Nyatane kompak. Tanda emang ayu-ayu. Ono sing rodok kapate ayu. Sawo polak ku gendeng luar biasa. Titi lihat tak kepanasan yo kak yo, mana kano payon ni soalnya. Titi lihat, titi lono. Jangan tadi kongre, bingung gua. Iya, tanya. Ceritane aku kawinan wong nabi. Namun semantan hitungan kula menari lepat. Lumajang teko kabeh. Wes. Iki sapa itu? Iki sapa iki? Apa nontone? Aduh, akeh sing gak teko. Turu kok bengi, gak krungu lek ana ludruk iki ngene kok. Kon ngedeng iku masih penonton koyo ngene. Napa? Mudah ditanggapi. Pengertian. Masih ndak ono ngene. Oleh jeneng kok pian. Jeneng apa? Lho, jeneng api. Aja dikira penonton ndak ono. Iki kelambimu ki apa iki? Kelambiku kayak sile genje tiga ya, ini duduk kelambi kira. Apa kau buat ah? Duduk, taplak mejo. Ini tiga ya. Oh ini jatuh no. Kak ngono. Masih koyong ini aku apa? Jahit no ya? Jahit no? Oh jahit no ya? Jahit no buang iki. Iki jahit no ya? Iya. Apa guys ini jahit? Loh iki? Iya. Ya iki kain rek. Oh kain lah. Iya. Nggak dijahit tapi bolang no ya? Ya, ya kain. Mari ngulu bola rek. Jare aku ambek kawat ngono lho. Rasamu. Ndak brengose kok ireng temen ya. Lho lho. Mari disemir. Mari disemur. Lho, disemur. Apa? Kalabur. Oh, disemir ah. Dolah sih. Waduh, lah kok ono tinggine. Rasamu batal ya. Ono tinggine. Ya, ngene ya. Apa? Mau aku lek kon ngene. Mari ngene keculek aku. Lho kok iso sih? Jare kita kudu semangat. Oh, ngono ah. Masih penonton, ojo gerogi yang penonton. Ya orang-orang lah, apa? Oh, dianggap. Are-are itu podo nungguan. Dengkwati metu. Lawak sing terkondang. Coba. Kondang kaluko teko kape. Kondang kuncoro. Tak sukriati. Waduh-aduh. Tak satimo. Duh, lho. Terus tak kartoso. Ini katolo aku. Kartoso. Teko kape. Aku siak-siak jaraku kartolo ngono kali. Ungi mang, kato kate be. Kati tabulo bingung. Siapa nyata kikir. Lae tanganmu ya? Oh yo gedang kluthuk ngene ya. Tangan kok iso koyo ngono. Iki bapakku gak ene iki. Iki weteng iki kaya opo iki sak dandang. Isor. Oh isor. Prasaku meteng 3 bulan tau 3 bulan ngono. Yo gak aku iki takon mbek awakmu iki. Iki ngono wae gawane. Jaman saiki kakean mangan lemak-lemak. Yo agak penyakit. Lah mlayu anu plonyong weteng. Lho makane kesehatan kudu dijogo. Jogo. Lho aku iki winginane. Lho lara ae. Kok ndak joko, aku tak joko. Manganku kok delon. Apa? Golong puluh-puluh pan. Golong apa? Godong pring.
Lah kok menek godhong pun lak gatel kabeh aku niku. Lupa niku opomane lek kepengin det. Takono aku. Segane sak puluhan titik. Iya, terus. Pulupe sing akeh. Terus lak mari mangan rambanan nek ngono iku. Oh, sing rambutmu iki kok tak apik tambahan. Waduh, lekane jelantak. Oh iya. Waras. Oh, alhamdulillah waras. Kan ore, Pak. Kapan mati? Lah ketokmu aku urip mau mati. Ya. Winginane aku ketawam. Nondi? Be klojen ngetan. Oh iya ngetan. Ah, aku kate anu ku golek awake sepeda motor. Numpak apa rusak? Coba. Ambe nyonyae awakmu. Oh iya lek ngono. Oh sing winginane. Lek sing dhisik aku nggowo sepeda motor. Oh, sing aku ro. Winginane tempat kok papan sa. Oh ya ampun iya. Aku yang ngono. Padha ya. Iya, padha wis sampean. Kepethuk ning awakmu. Oh iya. Ning terminal? Iya. Apa kon kok dipikul? Lek Bapak Meda, Bapak Meda. Eh, abis nyonya mungkin ada mangan lagi. Iya, biasa mari oleh rezeki yang ngajak keluarga tak jam mangan. Restoran. Restoran. Iya. Oh, nona aku. Iya. Mari ngomong aku perlu takim. Terus perlu takim ya, Pak? Kau di pinggir tempat sampah? Iya, sing tempat loh. Dok, dok, aku kau puluh ya, apa itu? Tak puluh. Sisane wong mangan dantek. Ojo mangkalan lah, kepedok konco. Ojo puluh-puluh, anu, sing kau ingin. Karo konco gojo ngono rep, awak dhewe iki ya menungso, iki ya menungso, iki pedoso iki. Oh. Ya, iki mayite iki. Terus aku apane? Kon iku kok malah tiru-tiru iki pian. Yo gak ngono. Aja melo-melo. Eh, kon gak jange dene iki. Yo dikae iki arep ah. Hah? Arep dikae iki. Kon tak ngeki iki gelem. Yo gelem ae wong iki lek dikae. Tak ngeki. Oh, kok apa dengeki iku? Diwenehni lho. Diwenehi. Tapi aku ro, iki mic lak ireng-ireng sih. Ireng-ireng iki ireng. Makin gak ireng. Ya apa iki? Iki lho aku ro. Karo. Aku ro iki mic. Mic coklat ta koyo iki. Kadek pucuke petal. Petal ya iki. Hah? Lah iku kan ireng ya. Duwe doro iku. Ya saiki bukan ireng. Iya. Ya ireng. Iya, oh iya, tekmu iki dicet ya. Iya. Soale mari tanggapan men. Jan dicet ya. Ceritane Raja Wali. Iya. Kelawake bok saiki. Iya kelompok kabeh iki. Pokok seniman-seniman sak Lumajang sak sampe iki. Teko kabeh. Soale Raja Wali. Raja Wali. Asli Lumajang iki Jan. Iya, mulane. Kandul Sukri Sati mung teko kabeh. Teko kabeh. Karena iki durasi, Jan. Ya, gak usah ngenteni kancane. Saiki ayo nyakseni Ludruk Raja Wali.